Petro. Nggih, Ndara Pragoto. Ya. Wah. Kae sing mbulucul klambihe sapa e? Bagong. Wah, setan tenan. Buaturan ditata krama nganggo trening abang leteke ra jamak-jamak. Taleni kolor putih kaya awake api-api. Ora tau wadus meko kaya ngono. Wah, waduh, glelenge ra jamak-jamak. Wah, lengane ditato ula. Wah, kaya apotek. Aneh-aneh wae. Nek aku ngomatke Bagong ki pancen wong ya lucu tenan. Rupane kaya ngono, ngayale ora jamak. Aku ki perang kok malah guyu terus. Liar perang sok kapan. Ora getak ngono to, man cerewet kowe. Ki menungsa ya padake apa? Wah, nggone sing guyah-guyah bandem batako raimu kowe. Nesu. Nesu. Getak ya ora galak malah lucu. Untune iki dijabutke. Wong getak kok untune somak. Untu marpotol apa, Gong? Kok dijabut kanggo lho. Kanggo apa jenenge? Benang kae lho. Benang taleni terus kok narik cah cilik. Tau tak coba copot sak gusine, Nduk. Ah gusine apa pasangan apa piye? Ah karang ya wis tuwa. Gusi ki ra ya. Aku sekulina dinggo. Heeh. Dadi kendro gusine. Ndara Pragoto, ya. Ajeng napa? Nyekel kowe. Wah, cekak aos, Truk. Heeh. Langsung wae. Cekelen nek gelem tak jotosi ngono. Cekelen nek gelem tak jotosi. Wah, lah setan, kowe demit. Kowe demit. Wani karo Patih Mandura. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu? Wah, ora minggat kok candak mergane patimu. Kene, mergane kowe rasa omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya, ya ora nesu terus. Senyum to, moh. Allah, senyum. Untumu ku lho dicabut ku lho. Ngomong kiwir-kiwir ki ra risi wae, Gong. Ora malah apik kaya kanggo omong iso ngono kuwi. Mbok nek kelek mbok men malah ra wareg selawase. Mati dening aku panggawa tak ayoni Ndara Pragoto. Wong siap. Ayo terus. Yo. Mentuk palu gedene semono kae. Nyilek anu perbaikan jalane. Ngendi? Ngisor kono nyampil, Pak. Gotong gedhe, Pak. Cuthuke ndase Pragoto modar kalau. Gedabikan kejet-kejet. Nek nganti mati karemu lho, Kong. Iso mati kok? Ya iso. Pragoto iki iso mati to? Iso, kae iki menungso e. Waduh mongko nggon pas mburi kene iki, Truk. Wah, gagar otak. Tenan kae engko nek nganti cangkeme metu mbluke gagar otak berat terus pingsan terus mati. Kowe goleki polisi. Kowe kok ora omong to, Truk? Mbok ora meden-medeni to. Wong lan uthuk meng lirih. Lirih apa? Wong saka kene krungu mak klothak ngono kok. Kae iki mau ki watu. Watu apa? Iki senengane karepmu lho nek mati. Ora tanggung jawab lho. Wong perang kok mikir mati mbok men. Wis ora bakal tak pikir modar ya wis. Petro. Ponokan Bagong ora minggat saka negara Ngamarta glandang negara dadi matimu wae. Wis.
Iso slamet go. Asem aku ngojek e. Lho. Ngojek? Ora iso mlayu kok. Oh ya syukur nek kowe ndek ide ngojek. Kowe klepat mlayu aku arep mlayu wis ketinggalan adoh. Ana ojek cecek tak cengklaki. Oh. Wah, mlayu kok. Wis sing ngojek ki tuwa. Montore Yamaha 75. Ayo. Dadi ming suarane tok sing seru. Wah, mlakune ming 20. Masa ojek dicelip Baladewa? Baladewane nyelip bedhiagang ora to aku merem karo ngekep tukange ojek. Helme tak nggo. Oh. Oh, tak walik helme. Sing ketok cengelku dadi ra weruh rupaku. Ha iya, slamet yo slamet. Yo bali yo, Kong. Hah? Ayo bali saiki wis wancine bali. Nek maju modar. Jare kowe wirang karo mati, pilih mati. Ha terus? Ha terus ngapa iki? Ngiso ngalake anak-anak Pandhawa kok bareng kono bantongane metu kok kene bantongane ngejak mulih. Ora gayeng iki. Ha terus maju terus. Aku mati nek maju. Ingat. Mati utama langsung swarga. Mergo kowe mbelani bapak. Oh iya ya. Heeh, wis malah tentrem ning swarga, Tru. Ora usah ngliwet. Ora usah nggodhog wedang apa-apa kebutuhan dicukupi karo widodari. Kowe ora digoleki mendring. Ha iya. Aku iki bangeten ember barang ya kredit kok ya. Ora wong ora duwe kok. Wis ben sak arepku kok ya. Heeh, wis modar wae ora apa-apa. Lho, dengkulmu mlocot ora. Nek ngono terus iki piye? Wis ora usah wedi, kowe tak sangoni gaman, maju. Asli to aku ora goro. Bapak bangga denganmu. Nek nganti kowe mati, kok jasadmu tak go mulih karo bapak dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Iki Petruk sing belani karo bapak. Dikai gendera kaya pahlawan sing wis gugur ning Madyalaga. Oh iya, Kong. Oh iya, santai wae. Wis dadi Taman Makam, wis dipendhem ning Taman Makam Pahlawan, matimu petuk widodari ning elek-elek ya men. Elek-elek ya men. Munggah ning kayangan. Mandi ning swarga, golekno gaman. Hah? Golekno gaman. Arep ngopo? Arep maju. Ngono kuwi cah kendel e, mati kok wedi. Apa? Oh, HP ku mati tak ces urip meneh kok. Aku nak HP, aku menungso e. Oh iya, Ding. Yo, majune terus. Kok bendo? Apa? Milihmu apa omong? Sing nang ndi iki tenggolo ki ya ganti. Aku memang kurang manut piye ta, Tru? Ya, sewake ngene bakul glugu. Ha iki rada gleleng. Ha iya. Cacah Baladewa. Heeh. Pres wis dadi sewalang-walang. Nek ra aku mati sik. Mulane kowe ndhisiki aja keri. Oh iya. Titip dompetku, Gong. Hah? Titip dompetku. Kekno bojoku ya. Heeh, engko nek nganti aku 3 dina ora bali, kon nyelameti 3 dina tekan 1000. Aku mati, ngono wae. Oke. Ya. Anakku sing barep lanang kae wis arep lulus SMA. Sesuk lebokno ning perguruan tinggi. Ora usah tinggi-tinggi engko nek tiba ngrekoso. Ku sik perguruan tinggi lho, fakultas. Kowe iki piye ta terus sekolah tekan SMA kon fakultas. Fakultas kuwi jurusan. Kenek, udu. Pokoke ngono universitas. Oh lah, maksudku ngono kuwi ora sing intelek omongane. Oh iya. Wis kono maju kono. Ya. Taman iki ya kon. Tamane gradi cengele Baladewa. Tugel-tugel gulunge caca-caca. Ya. Mutilasi. Ya. Ayo, amus Suramrata, Jayamrata. Imbang yen padha-padha ya iki grajiku taman legane. Maning jajaran iblis larat menungso ora tataran. Walah dalah. Iki Petruk nggawa graji ki oh iki. Ae sak entuke pokoke. Mungsuhe nenggala kok iki pamunaing satu sekti. Tamake Gunung Jugruk Sekorasat. Iki tau tate kramas getih Nalendra. Iki tau nggo nyolong wit kambil ping 3 ora konangan. Walah setan apa? Mati dening aku. Aja
jebul jajamu wae. Ayo, kamu. Iki para Pandhawa kalah ngumpuk ana ing bangsal pengrawit. Monggo pendak-pendak pun Kakang Suwana ning Projeng Ngamarta tansah sinugata panembrama ingkang banget gawe bombong penggalihipun Kakang. Nanging kok ora ana ingkang paring pangandikan Yai Darmakusuma sajake ewa nyawangipun Kakang. Werkudara gligaping paningal kaya ora tajem. Arjuna ya semono uga tumungkul ing Kisma. Kok Prabu? Nggih. Wonten menapa menika? Gusik. Kowe kok dadak takon ana apa iki? Sirmu piye? Lagi wayahe Prabu Ndarawati mungkur saka negara Ngamarta. Nalika semono kowe sowan ana ing Praja Ngamarta nganti kalawan pun Kakang. Pun Kakang tok dadekke saksi tama bakal atur Risyadi kunjuk Yai Samyaji. Ngandhake enten negara Ndarawati ketaman pegebluk. Mula pun Kakang mbok kanthi dadi seksi nggone Siadi bakal nyuwun kampil pustaka Jamus Klimasada. Barang Siadi nampa pustaka Jamus Klimasada pun Kakang ndok tinggal ning kene. Alasanmu engko yen wis negara Ndarawati katingal tentrem, aku tok pethuk saka negara Ngamarta. Lah kok saiki kowe bali mrene iki arep piye? Ya aja gawe bingung atiku lho Kresna. Setyaki wonten timbalan. Wis kecandhak saiki. Barengipun. Iki mesti ana Surya kembar. Mboten ketingal. Wis tak uruse dhewe kok rasa melu-melu Setyaki. Nggih, ngatus-atus kok Prabu. Yayaji. Kula nyuwun pangapunten. Paduka Yai Samyaji kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca. Werkudara tentremna rasamu ya. Ora usah bingung. Kok Prabu? Nggih. Mangke kula ingkang badhe narbuka lampahan menika. Tegese piye? Kula aturi lenggah prayogi. Arjuna kula wonten paring adhawu. Perangan ingkang padha lenggah ning kene iki ora ana sing tak percaya kejaba amung Siadi. Merga jagat iku wis dadi paseksen, Wisnu kuwi bibelah dadi loro. Ingkang separo mapan angganing Nata Ndarawati, ing separo mapan angganing adiku Madukara. Mula upama pun Kakang kuwi kembang Siadi sarine, pun Kakang kuwi geni Siadi urupe, dadi ora iso dipisahake. Janaka wonten dawuh. Marata nggunakno permana jati. Nggunakno netra batinmu ingkang cetha Yayi. Sawangan pun Kakang. Pun Kakang ingkang nggawa pustaka Jamus Klimasada apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan. Boten kinten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan Durjana ingkang membuh paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nyidra pustaka Jamus miang jimat Klimasada. Wonten satunggiling Durjana ingkang saged marajul saka sela-selaning garu nindakaken telik Mangendrajala Koko Prabu. Werkudara, nggih, krungu to? Ya. Koko Prabu mireng? Ya, aku ngerti. Lah iki terus piye? Lah yen ngono jebul sing nggawa pustaka Jamus Klimasada mau dudu Yai Kresna. Arjuna seksinipun. Menapa Koko Prabu badhe tidha-tidha lan aturipun ngadang kula panengah? Ya ora. Ning lah terus le rampung piye kahanane kok dadi kaya ngene? Werkudara kowe aja meneng wae Werkudara. Kresna kakangku. Wit biyen mula Werkudara ki nggone wong wutuh apa anane. Najan kanthi pawadan kowe nggunakake Janaka mbok nutupi awakmu. Nanging Werkudara percaya karo paningalku dhewe. Ilanging pustaka Jamus Klimasada diboyong dening wujuding Kresna. Mula baline pustaka Jamus ya saka kowe, ora ya saka kowe. Yen nganti ora iso mbalekke pustaka Jamus Klimasada, aja ngaku kadange tuwa para Pandhawa.
metu kok digondheli kagrem iki. Kresna, kula wonten maring adawuh. Tak pikir-pikir Werkudara ki arep wong mloho ning ucape sarwa bener. Mula aku ya ngertine sing nggawa Ratu Ndarawati wujude Kresna. Yen nganti sira Yai Prabu ora iso nemokake meneh pustaka Jamus Klimasada, kowe padha karo memirang karo pasuryaning pun Kakang. Memirang karo kadangmu tuwa Mandura, Prabu Baladewa. Mbok gawe isin negara Ngamarta. Ora iso nemokke aja ngaku dulurku nom, Pak. Dados pundi lampahan menika wis-wis ora dadak digetuni. Saking lelakon kuwi adile mung dilakoni, inggih. Penandang kuwi adile mung disandang, mbok menawa wis dadi lakoning Nata Ndarawati lan iki wis dadi sandang aku. Tak nggone Janaka ora usah kuwatir. Inggih, nanging pustaka Jamus Klimasada ical, ilang kuwi ora iso digoleki to. Waton sinartan pambudidaya, menungsa diwenehi akal, pikiran kuwi dienggo budidaya. Inggih, ora kok menggo wangun-wangun, inggih. Semono uga Janaka tak jaluk sesuk meneh sing tanggap ya Yayi bareng paduka. Semar kuwi samar, kae ora iso digagapi nganggo. Ya kuwi nalar sing ganep. Kakang Semar kae panjalmaning dewa. Kae weruh sadurunge winarah. Mula sejatine iki mau utusan karo Petruk merga Kakang Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi ketaman mendung. Ora suwe meneh mesti dadi udan. Mula Kakang Semar mbudidaya dadi pepayung ning tinemune Pandhawa ora tanggap. Samengko mendung wis dadi udan, malah wis banjir ana negara Ngamarta bareng paduka. Ayo budal ning Karaka Dempel. Wonten menapa nyuwun dawuhing Kakang Semar. Lan nyuwun pangapura dene para Pandhawa kurang tanggap. Koko Prabu ngestaken dawuh karo pun Kakang bareng semonggo kula dherekaken Koko Prabu.